Oke, Bang Mehmet. Oke. Oke. Selamat malam. Selamat malam. Gimana kabar kalian, guys? Sehat? Kabarin, Mbah. Sing penting sehat. Susah. Sing penting sehat. Sing penting sehat. Aja kenang apa-apa. Emang kenapa? Ya, emang kenapa? Kena gatel. Gatel. Wayahe goreng-goreng, wis bar nutup. Adae kabeh no, Mas. Sego goreng mawut, sego goreng mawut cadhe, Mas. Cadhe sae. Iya, sego goreng mawut karo sego goreng ngedar gila. Nggih, gila. Menu anyar. Nasi goreng gila. Ono kol, ono kwitiyo. Ono-ono bae. Ono-ono bae. Sing kurang. Kurang ajar. Kurang ajar. Kurang ajar. Kabeh no, Mas, nasine kuwi cadhe. Cadhe. Iya, wes kabeh nang goreng esuk. Oke, sego gorenge wong edan. Ayam endi ayame? Ayam endi? Ayam teblek. Masuk landas, udah suara bersih yo. Sampe namanya ben nang bae sing mayar, sampe ben leo. Iku ayame anak. Kurang ketawene kaya ayam kok. Lele bae, Mas. Lele gopo? Kanggo campuran ayam. Lele mancing. Iya enteng lo. Wah, entar dok ayo uyah nang ngono. Nggih. Nang warung. Kenapa ono yo ora nang omah? Ya ana, ora ana yo. Ya ben. Nang uyah bae. Mau micin bae. Iya. Ini jajal panganan request ke request jajal badoken panganan makan guys apa jenenge anu cenil ora cenil cenil lopes lopes salam salam ulik-ulik ulik-ulik gamung pes pes jere muntah enak merasa kari merasa kari ada munyah. Munyah. Harap mangan enak cite eling durure diwenehi Pak Kyai Coco. Duya mo. Iyo nang warung sebokan anu. Warung nggih. Iyo nang warung kene ada. Yo ora mosok nang warung. Iya. Sego gorenge kabeh kentekan uyahmu lah wong edan lho iki. Kok ono sak camat. Yo yo sendok wis pirang abad bae sendok iki iki. Asem ora tak. Wis umban sendok kok ngene ge ditono. Langsung kerabuk ini lho, Mat. Apa ini enak. Masuk. Sembur, wey. Kasih tuh, mau. Kasih tuh, rasih tuh, wey, sekarang. Oke. Panganan apa? Apa? Orang kelopo, ya. Ketan. Kau seta. Oke. Kasmu tuh kuiku mat. Galo, galo. Pelan pelan. Nah iya. Orang usah gosol led mat, gosol der. Langsung tangan cepet. Nano pong diadu Langsung dikerobok kerobok nol lo. Mal sampean ya? Nggak. Mal sampean. Orang masalah. Saya penting gelem remes wae kok ngono. Sego goreng memot. Lah iki ne mini sak le ben. Ben. Dan iki rak opo? Ora ben mangan iki mari masalah iki. ICB. Kurang ajar, Mas. Wes asine pas wes. Wes asine iki.
Mau tambahin meneh sara opo opo opo. Engko sing mangan kowe dhewe. Cok. Cok. Ayo. Beres, Kang. Beres, ngembes. Wes? Wes. Jadi mau ndak ditoto. Rupane. Jos. Hancur.